bapak-bapakne Antarja Antasena Wisanggeni ku murid bapak ngono. Ora gak tangi ya. Aja gawe wirang ya, Nggih. Titiprane mangan anong. Mangan anong pare codho. Nganten mboten jenengan lho nggih. Jebul kok ya ampun nggih jenengan. Lho. Kula kok tibake mung dilus-lus kaya ngoten niku kok ya njur glegah tangi. Niki mangke upami kula niku tanding kalih anak-anakipun Pandhawa lajeng kula njer bapak depani Bantala dilus-lus kali jenengan niku wis saged tangi. Lho nggih. Karang kula niku gadah obate sing jitu kaya Dik Pate. Sampeyan niku dadi pate sepura-sepura ora pengalaman kaya. Mboten pengalaman niku mboten ning kula niku njaga kawibawan. Lha kok njaga kawibawan kepripun? Jenengan niku ampun ngoten lho. Jan niku dadi pate aja nganti kok dipaido karo anak-anakane perang lho. Kula niku jejeripun patih, siji patih loro ratu. Niku mboten wangun. Ana ratu kok kangelan dadak perang. Gunane apa ora wong gedabyah yang cacah. Prandhaipun mung arep gedhe-gedhe kili arep memangan tok to. Sampeyan mbak ampun ngoten kalih anak-anak kula Kurawa. Najan to Kurawa niku mung anak murid ning kula niku sayang lho karo Kurawa lho. Jenengan niku mbok eling to Dik Pate. Padha-padha li wong mancanegara, padha-padha li wong Liandrayan. Miwitono ngarsane anak Prabu Duryudana kok labu-labute ming kaya ngono nggih. Kula tak ngestakaken dawuhipun panjenengan sata wonten dawuh waman. Wektu dina iki aja nganti ngucir ngajurit. Aja nganti gawe wiranging bapakmu awit bapakmu kuwi mono minangka pendeta sing gamben-gamben, pendeta sing peng-pengan, duweni kadigdayan kang linuwih. Ayo satama mergake kena maju meneh. Nek tanding sepisan kok ngono kok. Aja nganti gawe wiranging bapakmu. Mengko gampang. Tak paringi ngelmu ingkang kimpleng-kimpleng kanggo nandingi kerja lancur-lancur Pandhawa nggih ngestakaken dawuh paring pamit sartanipun nyuwun tambahi pangestu Bawa Panembahan Durna.